Dipun dawuhaken tiyang ingkang tansah ngaku dereng saged ngibadah lan dereng saged nebi dosa menika dipun puji dening syariat. Tiyang ingkang ngaku urung teying ngibadah secara sempurna dereng saged nebi dosa kanthi keseluruhan, kiambeke ngerasa dereng saged maksimal kagem ibadah, dereng saged nebi dosa secara maksimal. Niki dipun puji dening syariat. Sae tiyang ingkang ngaku dereng saged napa-napa. Ngraose ngibadahi kula niki urung ana apa-apane kambe wong liya. Kula esih cokan gawe dosa, kula niki esih seneng gawe dosa. Tiyang ingkang ngaku mekaten niki dipun puji dening syariat.